Eka Baris. Oh. Oh ya. Itu. Dari alon-alon nyorot sing tau sepi lanang wadon tekan-tekani susah hati alon-alon nyorot sembur-semburan keredoan ambi menyang selot nyoran lanang kalau mana jokong sira alon nyoroti isi kepising semayanan matri janji ore Suhar kemana dikawal lagi Suhar sir-sirian ambil gandangan gandeng asli Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon nekan-nekani ngilangaken susah hati. Jika sampun bari-bari wujuding Raja Wali Simo Kuno sejauh dalam menikah akan mengenai tugas. Ayo no. Lola le lola le. La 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 la. Ayo. Ayo persiapan Jadil. Terima kasih.
oh ya, oh ya, oh ya, oh ya ya, ayo nih, ya lah, topoke. Oh genting aku, lah. Baik, kali ini kita tinggalkan saudara Ujiti Sang Raja Wali Simo Gunung Sejaika sampun paripurna lepas dari hadapan panjenengan semuanya. Kangge adicara salajengipun teng mriki tempat kula aturaken panjenengan mirsani mudune widodari sekawanipun cacahe kawujud tari goyang bergoyang tari serimpi Sekar Jadilan Simo Guno Seco Tekan. Setelah menonton selamat menikmati sugeng amirsani sumangga ayeuna iti bawang dene anggonu goyang bokong digoyang maneh alon-alon. Garing gending merah jambu nggih. Monggo, keluarga besar dari Bapak Awi Wijaksono, Ibu Suliati, Mas Yoga, mana Mas Yoga? Ibu Naturi nyawer, wujudnya tari goyang bergoyang Sekar Jadilan Simo Guno Sejo, matur, sabanul. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali, itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati, aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Asik. Rinduku hanya kamu, hanya kamu, rindu
hangat hangat kuku Simo guna seco ikilah barangnya ada Ratu Audio ada Republik Goyang kita goyang kembali bro. Oslo. Dari rambutku sampai ujung kaki semua ini hanyalah milikmu lahir dan batin cintaku padamu cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat hangat kuku Aku berdandan hanya untuk kamu Aku bersolek hanya untuk kamu Untuk kamu. Ayo deh Amel Dari rambutku sampai ujung kaki semua ini hanyalah milikmu Oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu Iya no, ya yuk ya yo. lahir dan batin cintaku padamu Oh cintaku hanya kamu hanya kamu. cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat hangat kuku Ah, yeah, ah, ore, oh, eh, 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 ayo. Hokong digoyang alon-alon nok dalamnya Mbak Awi Wijaksono jadi kawasan besuk darungan tempel Lumajang ya ae o e ae o e o a ae o e ae ya la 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 ae o e o e oh eh
oh a ya yo lo le ya oh ya akonge ekolane goyange akonge ekolane jos ae ya la la ae jos ae kembali bareng si Mogno Sejauh. Ada Ratu Audio, ada Republik Huyau Tekan. Kembali Tempel Lumajang bergoyang asik. Gereges aduh udan gereges saya suwi antar kluduke Ayo Ibu Sulastri kaya nangis apa tahan dirasakno eman dudu eman kari seru riko tangisan teblok nak aduh aja wedi kelangan jodoh sing bakal liyan asik. Ada si Mogno Sejauh, ada Ratu Audio. Kita kembali goyang bos wasik. kari manis kurang manis tambahi gula kurang manis tambah ono gula wis dongtik kersing gunung kari manis kurang manis tambahi gula kurang manis tambah ono gula wis yo wis hang dipikir apa kerasa ye mane ma eman du Imot kari seru rika tangisan iyo aduh ojo wedi kelangan Dung jodoh sing bakal ngeliat
kurang manis sampai kurang manis tambah ono kula wis ya wis sang dipikir apa kerasa yo kari manis kurang manis sampai kula kurang manis tambah ono kula wis ya wis jangari pikir sing gunawa kari manis kurang manis sampai kula kurang manis tambah ono kula wis ya wis hang dipikir apa kerasa eman duh kegari seru riko tangisan aduh aja wedi kelangan dung jodoh sing bakal ngeliat Yoi, ayo no. Ayo Kang Bagus. Jadi langsung pamit kundur alon-alon Kang Bagus ya. Terima kasih. Dan juga persiapan yang ada di luar. Wujuding Panglima Kubang Sang Harimau Simo Guna sejauh dekada. Terima kasih. Yale. Oh iya, oh, Terima kasih. Ayo persiapan yang ada di luar. Jadi Panglima Kubang Simo Guna sejauh.
ingkang sampun paripurna wujuding tari goyang bokong digoyang Serimpi Sekar Jadilan. Nun penonton sing wonten sak lebeti terop enak munduran nok ya. Coba diambakno maneh panggone nok ya. Nuwun sewu. Para rawuh adi cara sak lajengipun panjenengan kudu mirsani medhalipun wujuding Prabu Singo Barong Simo Guno Sejo. Wujuding macan gede banget. Sugeng dalu, sugeng Amir Sadio. Bang Lima Kumbang. Ya la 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 la. Oh, kayak dalane. Ya la la la. Ayo. Yo lo. Yo. Ya. Ayo dikawali. Ayo Pak Jail mlebu dikawal Dwi. Ya. Ayo kemantene sing wani numpak macan ditumpakno ya. Putra putri dari Bapak Awi Wijaksono sing gelem numpak macan ditumpakno no. Kempek. Sing wani numpak ditumpakno no ya. Putra putri keluarga besar saking Bapak Awi Wijaksono Ibu Suliati. Nggih. Sumripe tangin ratri tansah ngenteni setya rajan telenging ati. Angen-angen tumlawang suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu dunyayi. Bagusake nyedhek ning sandengku nyawang manis sing esemu nyawe lerame rasaku dan remeng hatiku. Hai wong tekan tresnomu sayangku. Mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumuner ambyoring tangan yekti sliramu kahyati lamunan.
Wong bagusake nyedeng sirna lara pronto ing atiku amarga api dong wayang kuwe ngepikirku ayo bekat tresnaku do sayangku Yati lamunan ganten bawangenan tresnaku mrek sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar kamyoring tawan yakti sliramu kang yati lamunan Ya la. Oh, hele, Kang Yoga digoleki. Rara, we paham arek ele, paham arek eno. Yo lho. Iya lho. Ayo ditambani yo nok yo. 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 Ayo. Iku le, nang dino nih. Ya dino. Keyboard viral Lumajang ayo. Ayo nang dino no. Keyboard handal Lumajang ya no yo. Nang Vanus. Kodok keyboard Nang musisi no. Aduh. Ayo no. Ya. Matur teman nuwun Bapak Awi Wicaksono ya. Ayo berputar-putar langsung keluar ya, terima kasih. Kembali melebar yang ada di pintu masuk, kembali dikasih jalan, terima kasih. Yo. Salah nih. Dikawal, makanya dikawal. Panglima Kumbang Simo Duno Seco Igang sambut
paripurna medal saking sasana pagelaran. Lalu punika kangge adicara sak lajengipun rawuh panjenengan kula mirsani medalipun wujuding leyak Bali Simo Gunaseja sugeng dalu sugeng Amir Sadi nuwun ana dibajut ki alon-alon yai. Dewa jagat dewa Bathara ing Raudya dewa woi permisi nuwun sewu yang lebih masuk kembali melebar kembali dikasih jalan nuwun sewu permisi leak Bali Simo Gunaseja Dewa jagat dewa Bathara ing Raudya dewa yang sampun paripurna wujuding leak Bali ngomong kan ketemu medal dados sasana pagelaran ae no berputar-putar langsung keluar ya leak Bali. Permisi yang ada jalan masuk kembali dikasih jalan lagi. Matur nuwun. Baik, kali ini kita tinggalkan saudara wujuding Tulo Dewata Bali. Kemudian dari leak Bali Simo Gunaseja. Lalu menikah sampun paripurna akhiripun tugas kangge adicara salajengipun kembali coba kita beranjak di kawasan Pulau Madura wujuding Bandeng Simo Gunaseja. Enak bening abla gula anak ya. Ayo penonton nyorotan penontonnya munduran penonton no. Wajar kena suduk Bandeng gak tanggung jawab loh ya. Ayo yeay. Maafan bro, maafan temor jalan launan nih. Jalan on launa ya, on launa. Awas, banyak kendaraan melintas di bahu jalan. Agak munduran ya.
Awas alon-alon dikawali. Ayo dilebono, lawan anak. Batir merena ya. Aja sembrono lo ya. Panggene supekno, panggene sempit. Awas, ojo sembrono lo ya. Hey, La. Kalem li, la. Aduh. Aduh lo, la. Banteng. La. Duh. Aduh. Ngidul. Ngidul. Aduh nyeblong. Alon-alon nih, la. Aduh. Celaka ri, aduh, balang. Aos. Lale. Kita jakno ditokno alon-alon nih awale kader mere. La. Aduh. Lo. La yo. Duh. Aduh tiba bandeng ini. Aduh gelundung nak. Aduh. Awas on lawan nak. Aduh. Agulu dong. Yalah. Aduh. Yalah. Awas tonoli. Awas permisi. Kayak jalan beri jalan. Talang kong amit. Nuwun sewu. Iya, terima kasih. Ayo dadake Simo guna sejo tiba masuk. Ayo ada dilebok oleh. Oreo kene sisir lor. Iya, di parkiran oreo kene. Nandian panjake no 3 mlebu dadake le. Kang Panus lagune dibajutke lir pedote Bayu dados. Kang Bokir dipanjatke Kang Bokir. Hati-hati no, alon-alon no.
Ayo, alon-alon ger, tur waton lakon ger. Oh, yo. Putra putri saking Bapak Awi Wijaksono, Ibu Suliati, saya badhe kersa minggir ate keberipun reog. Lalu menika kula aturaken.
Yalo. Oh, yo yo yo. Kita goyang lagi bro. Masih bersama Singo Guno Seto Besukunya. Kita goyang lagi bro. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong apa sing nyangga ketresnanmu yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja mau gandoli karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu lembut tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang jareng rasa tresnaku Oh, yo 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 yo. Iya, alon-alon nyerawat yo. Oh, yo. Terus itu Pak No. Putra putri saking Bapak Awi. Hai Bu Suliati. yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong tresnanmu kroyak Yo, terus kita jangan no. Yo, yo, yo. selendang biru sing ana ning pundakmu lentur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku Kita goyang lagi bro. selendang biru sing ana ning pundakmu lentur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku selendang biru gawe mati rasaku Hey.
Ojo lali passwordnya no. Detik. Oke. Semoga kanker sono Pak Reok utawi ada merak Simo Guno Secok kaya Singoro Jowono. Moga mau diaturi. Sing badhe numpak Reok. Ya. Sekiranya ditumpakne podo kerasan di dada merak. Ya hei. Utawi sedaya sedereke ingkang menggugani dalu menika. Sedaya mobilnya itu sing kersa numpak Arya kula aturi. Nggih. Cuy. Hei. Saya motor kupro pamiarso. Hei, Mugi kalian diboningi tetep banget sing kepenak malih. Kang ngibur sedaya para pamiarsa ing dalu menika. Ayo Black. Hei. Cuy. Abo pilih kerso kedua pilih Pinanganten. Ditumpake gadak merak. Kemanten itu Pak Mas. Aus.
Arab sendiri Kirim kita bisa Nawi tak bisa makan atine Iya iya ah ah Alon-alon no. Ya. La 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 sa la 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 kepengen seru ketemu yo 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 ya Ayo Kang Gebe. bisa ngunyah hati tentang atine nang endi sangkane mendisangkane mati nang endi paesa Aku parane arep Ayem kok Kang Bokir. hang wangi yen-yene La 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 arep sendiri gending nawi ta bisa nentremaken atine mentremaken atine Oh. hei Oke. Ayo ditumpakne sing tenan. Sing arep buri dijogo Mas, ayo. Sing ora Jawa no sing buri jogo sing buri hati-hati. Masih bersama Singo Guno Seco. Berangkat keluaripun Ayo, Mas Irfan Kang saking Irfan. Tempero Lumajang. Hei, hei. Ya ya ya. Ya ya ya. Berangkat sudah pada damrak semua bukul aturik kula sumanggakan. Ya ya ya. Hei. Oh ya. Hei. Ya. Ya ya ya. Hei. Ayo gelir gumantos. Ndak ngadeg dhewe reo kele. Ah. Hei.